Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santen para kanca, kula badhe paring pamedhar nami kula Nabila Zara saking SMK Setunggal Magetan. Ing kesempatan punika kula badhe ngenalaken salah satunggal papan wisata ingkang dados andalan ing Kabupaten Magetan, yaiku Tlaga Sarangan. Asal usule Tlaga Sarangan. Tlaga Sarangan dumunung ing péringing Gunung Lawu, Kelurahan Sarangan, Kecamatan Pelaosan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Miturut critane warga, Tlaga Sarangan uga diarani Tlaga Pasir. Dumadine Tlaga Sarangan ana gandheng cenenge karo panguripane Kyai Pasir karo bojone Nyai Pasir. Kyai Pasir lan Nyai Pasir nganti tumekane saiki kang mbaureksa ana Tlaga Sarangan. Nalika samono ing péringe Gunung Lawu ana keluarga kang manggon ana ing omah kayu. Uripe katon ayem tentrem kaya biasane. Kyai lan Nyai Pasir saben dinane olah tetanen ana Tegalan, minangka kanggo nyukupi pangan saben dinane. Isuk iki Kyai Pasir budhal menyang alas kanthi tujuan kepengin nenandur. Sadurunge dheweke nenandur, kaya padatan papan kudu diresiki supaya tandurane bisa thukul apik. Nanging dadekane kagetin Kyai Pasir amarga mangerteni ing kono ana endhog kang gedhe banget. Kamangka ing sakiwa tengene ora ana kéwan. Mula endhog kuwi digawa mulih banjur digodhog karo Nyai Pasir. Sawise mateng sing separo dipangan déning Kyai Pasir banjur budhal menyang alas nerusake anggone nenandur. Nalika tekan alas, Kyai Pasir ngrasakake awake krasa panas, kaku rasane ora karuwan. Dadekane bingung ora kuwat nahan lara karo gulung-gulung nahan lara mula awake malih dadi ula naga kang gedhe. Kacarita Nyai Pasir kang ana ing omah uga mangan endhog turahane Kyai Pasir. Dadekane awake lara kaya kang dialami déning Kyai Pasir. Ora kuat anggone nahan lara, mula Nyai Pasir nggoleki bojone menyang alas arep njaluk pitulungan. Nanging dheweke kaget, Nyai Pasir ing kono malah ketemu ula kang gedhe banget. Ora let suwi Nyai Pasir uga malih dadi ula naga kang gedhe. Kalorone tetep gulung-gulung amarga ora kuat nahan lara, mula dheweke papan kono saya suwe dadi nggerong kaya plumbangan. Gerongan iku saya suwe saya amba, nanging naga loro mau tetep nggulung-gulung saya banter. Dheweke gerongan mau nyemprotake banyu tekan ngendi-ngendi. Ora let suwi gerongan iku kebak banyu nganti tekan kebone Kyai Pasir. Mula saya suwe amba kaya tlaga. Tlaga iki karo masyarakat sakiwa tengene diarani Tlaga Pasir amarga sangka pokal gawene Kyai Pasir lan Nyai Pasir. Saiki dikenal minangka Tlaga Sarangan, kang dadi panggonan sing endah lan asri, nanging uga nyimpen legenda babagan katresnan, kasetyan lan pangeling supaya manungsa tansah eling lan ora tumindak kegabah.